putrane Pak RW ya. Sesarengan campur sari Sabto Gede. Semoga dumateng kang sampun ngasta sapur klaturi jumeneng Sabto Budaya. Ha Esuk awane ngomah wis ora krasan galuyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyawang kliyang-kliyang tak sawang lencon ning apang kekancangan tak rindik saka katuwaan sarawi ngoceh dheweke ngalih pencokan elok kae tak suwun mbok aja ngiji padang kuning agawe pikirku kombing seret irang tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding sirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si bodang andudot ati kepranan ora mendhet atiku sansaya badra tak sranani sunapi kaat mulute bempo esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning apang kekancangan
aja sembrono iku perintah agama elingono ning donya mung sadelo saderlo tawaka asra sing kuasa yen kapingin besok munggah